Kok diduduki to? Lah dia bal-balan iki lho. Ya, cah njaluk di. Wes, gak gelem ngadeg. Balik ya wes masuk balen iki bono. Ayo. Ayo. Kebal kok. Gak iso kebal. Tapi gak iso kebal. Sikile ya ngono apa ndi ngono. Yo. Apa ora iso bal-balan kok iso ngebal-bal iki. Aduh,